Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Niki dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an, Quran surat Ar-Rum ayat 21. Ayat pinten, Bu? 21. Allah Subhanahu wa taala dawuh wa min ayatihi, dan sebagian tanda-tanda dari kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, an khalaqalakum, Allah menciptakan untukmu, min anfusikum, dari diri kamu sekalian, azwaja, dipun cipta pasangan hidup atau suami atau istri. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menciptakan untuk kamu sekalian pasangan atau pasangan hidup, yaitu istri atau suami dari jenis kamu sendiri. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah Subhanahu wa taala supaya kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya. Tentrem biasanya nek tiyang sing sampun nikah niku panjenengan tentrem mboten, Bu? Tapi nek dereng nikah kan mboten tentrem nggih. Namung itu mboten kena nggih. Tapi pun nikah, barokah nikah dipun paringi ketentraman hidup. Alhamdulillah. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan dijadikannya di antara kamu rasa kasih dan sayang antara suami dan istri. Kemudian kata Allah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Berarti orang yang menikah berarti adalah orang-orang yang berpikir. Nek sing durung nikah niku nggih berarti rugi mboten, Bu? Rugi sekali. Nggih, dereng paring jodoh nggih. Terus di samping niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dawuh, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Dawuhipun Allah, an-nikahu utawi kang aran nikah iku sunnati, sunnah ingsun. Nikah adalah sunnahku. Salah satu sunnah kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba an sunnati, maka barang siapa yang berpaling dari sunnahku atau tidak melaksanakan sunnah-sunnahku, falaisa minni, maka mereka bukan golonganku. Berarti rugi ini tiyang sing boten nikah. Niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus disebutkan makna dari kata sakinah. Karena ada sakinah, mawaddah, warahmah. Tadi ini disebutkan dalam Ar-Rum ayat 21. Itu secara sederhana bisa diterjemahkan sebagai kedamaian. Maknanya bisa diterjemahkan sebagai kedamaian. Berdasarkan ayat Al-Quran, nanti bisa ditengok nih dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 248 ya, bisa dilihat di Quran surat Al-Baqarah ayat 248, kemudian di Quran surat At-Taubah ayat 26, Quran surat At-Taubah ayat 26 dan 40, At-Taubah ayat 26 dan 40. Kemudian bisa dilihat juga di Quran surat Al-Fath ayat 4, 18 dan 26. Di Quran surat Al-Fath ayat 18, ayat 4, 18 dan 26. Sakinah atau kedamaian itu didatangkan dari Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati para nabi dan orang-orang yang beriman agar tabah dan tidak gentar menghadapi rintangan apapun. Jadi sakinah atau kedamaian itu didatangkan dari Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan orang-orang yang beriman agar tabah, tidak gentar menghadapi rintangan apapun. Jadi berdasarkan arti kata sakinah pada ayat-ayat tersebut, maka sakinah dalam keluarga dapat dipahami sebagai keadaan yang tetap tenang meskipun menghadapi banyak rintangan dan ujian dalam kehidupan. Jadi makna sakinah dalam keluarga dapat dipahami sebagai keadaan tetap tenang meskipun menghadapi banyak rintangan dalam kehidupan. Kalau sudah berkeluarga, tentrem, tapi juga tanggung jawabnya bertambah di Bapak Ibu. Kalau sudah punya anak dan sebagainya, tidak ada manusia yang tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Niki ngaos, Ibu, nggih. Gusti Allah dawuh walanabluwannakum bisyai'in, dan Allah akan menguji kamu sekalian. Jadi sedaya menungsa, kula panjenengan, Bu Kades nggih. Bu Suryati lan sedaya niku badhe diuji dening Allah Subhanahu wa taala bisyai'in, dengan sesuatu. Ujiannya pun berbeda-beda. Ibu, Bapak, Ibu nggih. Tiang sekolah mawon ujiannya anak TK dengan kelas SD kelas 1, 2, 3, 4, 5 beda nggih, Bu? SMP beda lagi, kemudian SMA beda lagi, S1 beda lagi, S2 beda lagi, S3 beda lagi. Menungso bisa. Sedaya dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala kelawan suwiji-wiji, bisyai'in, kelawan suwiji, minal khaufi, saking rasa wedi ya. Diuji dengan rasa takut, wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfus was samarat ya. Takut tidak bisa makan nggih, takut kelaparan. Jenengan mulane tiap dinten bekerja keras nggih, Bapak Ibu nggih, untuk bekal hidup keluarga kita, untuk pendidikan anak-anak kita. Sami nggih. Kekurangan harta untuk apa? Untuk bekal hidup. Minal amwal wal anfusi, dan rasa takut yang apa? Berasal dari diri sendiri. Kemudian wasamarot, dan kekurangan buah-buahan. Menungsa menika butuh hidup sejahtera, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibu nih. Jadi kalau kriteria manusia itu ada empat. Yang pertama, yang terbaik. Semoga kita seperti itu. Allahumma. Yaitu yang pertama, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ditulis, Bu. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sa'idun, bahagia, fid dunya, di dunia, wa sa'idun, dan bahagia, fil akhirah, bahagia di dunia dan di akhirat. Itu yang kita harapkan. Allahumma. Kemudian yang kedua, tingkatan yang kedua adalah syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Syaqiyun fid dunya, di dunia itu susah. Syaqiyun fid dunya ya. Di dunia ibaratkan susah nih. Wa sa'idun fil akhirah, tapi bahagia di akhirat. Tapi bahagia di akhirat. Ini menempati posisi yang kedua karena akhirat itu adalah alam yang kekal, Bu. Napa, Bu? Kalau dunia itu alam yang rusak, faniyan, halaka, rusak, sementara. Jelas nih? Dunia sementara, paling kita dawa-dawane urip nang alam dunia menika ada yang sampai 100 tahun, itu termasuk langka, Ibu nggih. Ini Bu Lurah nih. Nah, terus ada yang 70 tahun, ada yang 50 tahun, malah ada yang masih muda ya, ada yang di kandungan juga. Jadi seperti kalau wong Jawa niku seperti bluluk, Bu, nggih. Bluluk kelapa nggih, cengkir wonten sing kiri nggih, sing tiba niku wonten sing tes bluluk tes tiba. Nggih, wonten sing tes degan tes tiba, wonten sing dugi kelapa, dugi cengkir dan sebagainya, itu menungsa. Nggih, niku. Niku wis teng alam dunia niku susah, tapi karena imannya ya, iman dan takwanya itu kuat, tidak goyah, tetap bersyukur, beribadah, di akhirat mendapatkan kebahagiaan. Nek sakit sih jenengan kula tetap nomor satu ya, Bu ya. Niku di dunia bahagia, di akhirat bahagia. Nggih, niki. Niki sakinah. Kula iki kandhan kali Pak Kedes, Pak Lurah, Pak Jitis niku sakinah niku saged dimaknani wong Jawa sake kudu genah, Bu. Napa, Bu? Niki ilmune Pak Haji Trisno niki nggih. Sake kudu genah, maksudnya kan sake genah kan jenengan kula badhe ibadah nggih, badhe sedekah gampang, Ibu, nggih. Badhe biayani putrane sekolah gampang, Ibu, nggih. Badhe kondangan gampang. Alhamdulillah. Badhe nuweni nggih sedereke napa rencange nggih, tanggane sing sakit gampang. Alhamdulillah. Oke, bagi belanja nggih gampang karena saking genah. Alhamdulillah. Terus yang ketiga itu adalah sa'idun fid dunya wa sa'iyun fil akhirah. Sa'idun fid dunya wa sa'iyun fil akhirah. Sa'idun itu bahagia, fid dunya, di dunia bahagia. Nopo-nopo kecukupan. Ekonomi kecukupan, tapi mohon maaf, iman takwane kurang, nopo babar pisan, naudzubillah min, boten ibadah, Bu. Jadi dunyane niku nggo dunya tok, nggo foya-foya dan sebagainya, tapi boten ngemuti ibadah, sedekah, zakat, putrane ngaos dan sebagainya. Niku beja teng alam dunia, tapi benjing ke akhirat niku susah. Saqiyun fil akhirah. Niku nggih, boten kepengin, Ibu, nggih. Kepengin nomor setunggal apa kalih, Bu? Nomor setunggal nggih. Allahumma, mugi-mugi kula panjenengan warga Sokaraja saged sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Allahumma. Kemudian yang keempat niki singkulasi banget, Bu. Saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Wis nang alam dunia susah, boten ibadah, boten iman, boten takwa, boten amal soleh, besok teng akhirat diparingi tambah susah. Saqiyun fil akhirah, teng akhirat juga susah. Naudzubillah min. Mugi-mugi panjenengan kula boten kados sing nomor sekawan, saged mlebet teng nomor setunggal. Allahumma. Umpami nomor kalih nggih boten napa-napa, tapi nggih kadose jenengan kula nek urip nang alam dunya nggih kepengin nomor setunggal nggih, tapi nomor kalih nggih boten napa-napa, kepengine nomor setunggal. Minimal niku jenengan kula teng dunya bejo, teng akhirat besok bejo. Allahumma, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Tapi nek jenengan kula nggih ngetung-ngetung nikmate Gusti Allah, Bu. Kalau ini kula dawuh nggih, anu nate dengan PKK sudah PKK belum? Baru satu kali ketemu ini. Ya. Niku jenengan menawi ngetung nikmate sing diparingi teng Gusti Allah niku teng Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu, lan lamun-lamun ngetung-ngetung nggih nikmate sing diparingi teng Gusti Allah dhateng kula lan panjenengan, la tuhsuha, mesti kula panjenengan boten saged ngetang, Bu. Mergane nikmat sedinten mawon, nikmat sedinten mawon, jangankan sedinten, mungkin setengah jam atau setengah dinten nggih niku awit jenengan kula dalu nggih saged sare, nikmat boten, Bu? Saged sare kira-kira nikmat boten, Bu? Nang rumah sakit. Kathah sedherek kula lan panjenengan ingkang boten saged sare setunggal dinten, 2 dinten, 3 dinten. Nggih wonten nggih. Tapi diparingi saged sare, mulane jenengan kula sederenge sare maos donga bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Niki menyebut asma Allah nggih. Allah yang menghidupkan dan yang maha mematikan. Terus jenengan kula boten bablas sarene, Bu. Nikmat boten, Bu? Boten, boten bablas itu nggih. Kira-kira wonten sing bablas, Bu? Wonten nggih. Kathah nggih, sudah. Nikmat boten, Bu? Nikmat, mulane jenengan kula pas wonten niku nggih bangun tidur membaca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Duh Gusti, alhamdulillah nggih, segala puji kagungane Gusti Allah nggih. Ahyana, sing maring kula lan panjenengan gesang maringi urip, ba'dama amatana, sawise kula lan panjenengan niki mati tidur nggih, potensi saged bangun malih, miyat malih, niku nikmat sing luar biasa. Alhamdulillah. Bun, kathah mboten nikmat, Bu? Niki nembe nikmat saged sare lan nikmat saged bangun dari tidur. Terus panjenengan kula kok saparane saged bergerak, saged mlampah, astone saged bergerak nyambut damel ibadah, mripate teksi saged mirsani ngenderes Quran nggih, tutuke teksi saged nggih dahar ngenderes Quran nggih, saged ngucapaken zikir kali Allah Subhanahu wa taala, berkata-kata yang baik, termasuk nikmat betul, Bu? Panjenengan kula dipun paringi telinga, telingane teksi saged mirengaken tiyang tadarus Quran, mirengaken putrane ngaos, mirengaken panjenengan ini muridnya sami belajar dan sebagainya, itu termasuk nikmat yang luar biasa. Alhamdulillah. Terus jenengan kula sing yang tidak kalah penting, pada saat ini kita masih bisa bernafas. Apa, Bu? Masih bisa bernafas. Cobi jenengan dicek ke rumah sakit, kira-kira mau nate mirsani tabung oksigen, Bu? Dengar, ini ada yang pegawai puskesmas rumah sakit nggih. Kira-kira tabung oksigen itu regane niku larang mboten niki? Bu lah kados kula tanglet, kula mboten ngertos regane sing alit niku pinten, Bu? Mboten ngertos nggih. Tapi intinipun awis nggih. Normale sing berhari-hari dibantu kali oksigen. Itu berarti tanda bahwasanya rahmatnya Allah itu tidak bisa dibandingkan dengan materi, apalagi dengan uang. Ini memberi rahmat bisa bernafas, itu termasuk sesuatu yang mahal nilainya. Nggih, Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Mulane Gusti Allah dawuh niki teng Al-Qur'an, Bu, dawuh Gusti Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Niki dawuh Gusti Allah, fadhkuruni, maka ingatlah kamu dengan saya. Mongko elingo sira dateng ingsun, ingsun Allah Subhanahu wa taala. Azkurkum, sebaliknya kalau kita ingat pada Allah, zikir sama Allah. Allah pun akan ingat kepada kita. Alhamdulillah. Dilalah pas lagi kesusahan enten dalan mawon pitulung saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah sering berzikir. Ya, ora kena panjenengan kesini nggih sambil mlampah saged maos Quran, saged Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kan saged nggih panjenengan sambil saged kali masa maos sholawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kali bopong lare maos astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dimana boten kesuh nggih, niku termasuk saged dzikir dimanapun kalau kita sempat, kalau kita ingat, diusahakan kita nyicil pahala yang mudah, yaitu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Boten larang regane, Bu. Regane matur nggih, jenengan matur subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niku nggih subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Niku besok sing badhe ngebot-boti timbangan amal kebagusane kula lan panjenengan. Allahumma nggih, panjenengan mirsani saat ini nggih, ya Allah, tiyang sami tandur enten sing napa dan sebagainya. Subhanallah, Maha Suci Allah. Nggih, menene teng Al-Qur'an menika wonten surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa Taala dawuh. Ngaos, Ibu, nggih. Tadi keluarga sakinah sedikit ngaos nggih, ngisi, Ibu, nggih. Ngisi kula lan panjenengan ben tambah imane, tambah takwane dhateng Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim.